Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala sayyidina maulana Muhammad ibn Abdillah Miftah ibadi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa la hawla wa la quwwata illa billah subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du faqul maqala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi bidarin amin ya rabbal alamin wa qala lana dika sapa Syekh Abdul Wahid Asyadili rahimahullah Aidon alim-alim podo karo wala yasir hadun billahi ta'ala ila akhirih. Ikhtalafu podo persulayan podo berbeda pendapat sapa ulama ayuma utawi endi-endine suwiji iku afdolu luwih utama apa adikul dikir sirron kelawan samar au jahron utawa kelawan seru waladhi utai perkara aku kang ngucap sapa isun iki kelawan alladhi iku annadzikra sak temene zikir jahron kelawan seru iku afdolu luwih utama liman kedue wong gulibat kang lebih ngalai ing atase man apa al-quwwatu kekuatan min ahli bidayati saking ahline wong kang ngawiti ibadah wa dzikru utawi dzikir sirron kelawan rahasia iku afdolu luwih utama liman kedue wong gulibat kang lebih ngalai ing atase man apa al-jam'iyatu perkumpulan min ahli bidayati saking ahli ngetoak saking ahline katok-katoke ibadah. Pokola lan ngendika sapa Syekh Abdul Wahab aidon alim-alim. Abdul siyari dzikri utawi api-apike sifate zikir. Ilmu iki kedue wong kang ngawiti nambah dalan ing Allah iku qaulu la ilaha illallah pengucapan la ilaha illallah madama ing dalem selagi langgeng lahu kedue murid apa hawa kepinginan utawa hawa nafsu faida faniat mongko ing dalem nalikane wis sirna utawa entek apa uhiyatuhu pira-pira kepenginane murid karena mongko ana apa dikrul jalalati zikir ing lafal jalalah ai lafal Allah iku anfa'u luwih manfaat lahu kedue murid di anama rono sak temene perkara tama kang sempurna apa mah gunaka ing dalem kene bab iku mah perkara yuni kang semugih apa mah hakikatan ing dalem hakikate paham mongko amrih paham sapa sira rasipun bilih zikir kalau kepekat zikir menika rukun qawiyun rukun ingkang kuat kagem nambah dalam ing Gusti Allah saterasipun sing pertama zikir jahar, zikir seru menika utama kanggone wong sing agi mulai zikir sing dereng saged khusyuk zikiripun sing tesih angen-angene angger pas zikir angen-angene boten melu zikir lho tumrape tiyang menika zikir seru utawa zikir jahar menika langkung utama. Nah, iki nggo gawe jawabi. Nah, berarti nek pas tahlilan niku apik seru napa apik lirih, Mas? Apik seru. Mau padune ngantuk lho kangsane kumpulan Bu Yasinan, Bu Tahlilan tekan ngene dikir nyontak dikir sing sir wae malah kaya pinter-pinter awal mudeng-mudeng ae wong biyen le ngaji alif-alifan rapati genah ngajine Iqra rapati genah tekan dikir sing pertama niku dikir di lisan kapan kok lisane pun apal
niku mangke angel kecretut. Ning nek urung apal kok banter-banteran, yakin angel kecretut. Lah kok gayane ora apa-apa lah, napa bisa salah sing penting nang ati bener. Apa-apa lah nang bisa salah sing penting nang ati bener. Niku wonten makome piyambak. Wonten makome piyambak. Nek umume wong nang loning, kayane ya urun. Dereng tukiyen niku dereng. Jadi saya gitu. Ya saya ini geremuni pas ono dikiran bareng-bareng ya seru. Mula tekan don wiridan bakda salat. Wiridan bakda salat wis kadung jamaah, atike seru poliri, seru. Nggih, wiridan jamaah, bakda jamaah, saya ini seru napa poliri? Seru. Wong jamaah. Jadi mboten nek imame tok sing seru. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Seru. Alhamdulillah, Allahu Akbar. Nah niku sing biyen dikir urung tau seru, kowe maca ya urung tau lancar, kadang macane dikebut-kebutke. Lah wong lindut kowe kleru pemane banter, kleru. Contone Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Niku secara lafal. Kalau wong Arab niku nek Allahu Akbar, niku kangelan cek. Allahu Akbar kok dibaleni malih Allahu Akbar niku cek kangelan. Mula nek arep dibanterke sing rada gampang Allahu Akbaru. Orang akbar ning akbaru. Roe di doma boten disukun niku kok saged banter. Dadine terus disambung kalih lafal sak ngajengipun kok dadine Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sok banter. Nek sing urung tau sinau, urung tau tartil, moro-moro dikire seru ya tadi Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Jadi roe niku mboten ro, Bu Akbara. Ngono dadi. Iku nggih masalah paosan. Nek yo nek ana wong salah aja nemen-nemen niku mboten wajib. Misalnya kita mireng tiang Suraka dikirim kaya ngono Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nek mriko mboten takon utawa mboten saking gedugane pun. Mau niki mboten wajib kecuali nek contoh napa wong kerja ke pasar tekan kisah lereng-lereng langsung sembayang maghrib. Lah niku patut ayo sembayang patut. Mau niku perkawis wajib. Nek sing kok dikir, dadi asline bangsa tekan nek kelingke yo apik, mboten masalah. Nganti tekan adzan, misale ana wong adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yo nek salah apa mboten leres. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Salah apa mboten leres wong roke niku harokate doma, mboten fathah. Nek mboten takon, men dinenge wae ndang iso ora gelem. Lha estu niku. Lan itu-itune. Sepakat. Ngono. Asyhadu an la ilaha illallah, qomat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kalau dengan pas nama betul. Qomat kok Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ana wane ora pas jajane secara lafzi ya, mboten pas. Ning ya wis lah timbang ora sing komat ngono. Soale mboten wajib. Kecuali nek tanglet. Kecuali nek misale kula bar komat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku komat kula takon. Takon alim misale lek kae mau kula lek komat bener napa mboten. Nah, baru dijawab. Nek mboten nek keduga ya monggo, nek mboten nggih. Niku mboten wajib. Masuk kotko mati sholat, kotko mati sholat, kotko mati sholatu, kotko mati sholat, kotko mati sholati, kotko mati. Kan ono sing gayane mune ajeng diteruske hayya 'alas sholat, hayya 'alal falah, hayya 'alas sholati, hayya 'alal falah, kotko mati sholatu, kotko mati sholat. Iku sing bener. Nek arep diteruske ini kok di madhep yo hayya 'alas sholat, hayya 'alal falah, kotko mati sholat, kotko mati sholat. Ojo, hayya 'alas sholati, hayya 'alal falah. Jadi sing bener hayya 'alas sholati, hayya 'alal falah, kotko mati sholatu, kotko mati sholat.
Iku nek diteruske. Ini kok mandek. Mboten dibablaske niku akeh beri biasane. Hayya 'ala shalah, hayya 'alal falah, qad qamati shalah, qad qamati shalah. No, ini yo mboten teman-teman nek niku tesih aman, tesih luwih wajib nek wonten konangan wong ajeng sembahyang kok kudune salah. Nah niku prayogi diomongi, dibenerke. Walaupun benerke pun dengan beberapa cara. Maksud datang pikir, pilih pikir, tumrapipun waladhi akan dzikra jahron afdalu liman ghalabat alaihil quwata min ahlil bidayati. Kira-kira kok apa ya bahasane ora kuat. Ora kuat niku ya mboten namung teng njaba tok, mboten namung gangguan lingkungan. Gangguan pribadi pun saged. Misalnya nek dikir wonten sing dikir astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Wonten misale nek seru biasane jerone melu. Niku nek untuk pemula. Niku untuk pemula. Terus dikir menika tumrap ingkang atine dereng saged nyaut, angen-angene dereng nyambung, niku langsung sae nek dikire seru. Terus sing nomor kali wal dzikru sirron afdalu liman ghulibat alaihi al jam'iyatu min ahli nihayah. Dzikir kanthi liwi iku afdalu luwih utama liman keduwe wong ghulibat kang limbih utawa kang kalah kang iso ngalahake al jam'iyatu ing jami'ah min ahli nihayah. Jadi ngeten bahasane. Kadangke ya kula derek ngono. Misale kok mboten malam Jumat, kok mboten yasinan. Niku ya kadang-kadang malam Jumat niku mbok kelingan maca yasin mboten. Terus dikir liyane sing biasane nang perkumpulan, nang jamaah. Niku kanthi dhisik contoh sing teng mriki kayane apa ya sing rada viral. Mujadah Nihadul Mustaqirin, Bun. Nihadul Mustaqirin. Niku prosentasene sak wonge sing nglakoni mujadah Nihadul Mustaqirin dewek niku mboten 5% mboten. Jadi mergo dereng hulibat alaihi al jam'iyah. Ning nek wis ana majelis selawat nariyah sing angkat kata. Terus mujadah tingkat kecamatan kata. Tingkat kabupaten kata malih. Dan itu saya napa mboten Mas? Yo sae. Mergo pancen pangkate iki benten-benten ngono lho. Wonten sing gelem mujadah Nihadul Mustaqirin cek kudune nang langgar. Kapan mboten nang langgar mboten mujadah niku ya wonten. Mula nek sing ngoten niku apike dikirim mau nika milu sing golongan pertama. Seru. Ya ning ngene akeh sing mujadah dinten niku kathah. Angger pas kira-kira duwite seret. Dadi lek mujadah rada kempeng. Angger pas duwite seret. Ini kira-kira duit terakhir ya sibuk ngenteke duit, sibuk belanja. Karena duit kata kata. Jadi orang nang pasar yo tambah ganu di pasar. Akhirnya berkontrol begini ya ajeng pikir saya. Wateke menungso ya niku pada umumnya. Lho, niku sing nomor kali zikir sing liri niku yo api tumrapipun tiang sing lir dikir ora kudu derek jamaah. Lah niku api saged dipraktekke sing praktek rada sederhana niku nek badhe salat jamaah niki kan mangke wonten sunah zikir sing secara umum wiridan piye terus napa nika la ilaha Allahu akbar subhanallah alhamdulillah nika lho.
Lah niku seru wong jamaah. Iku saiki seru. Terus mangke nek cekap nika imam donga pun imam cekap donga. Lah niku sing dikir derek-derek. Artine teng mriku niku dikire boten melu jamaah, karepe dewek. Dadi nggih sing kira-kira nang musala kok paling dangu bar imam donga pun rampung kok nang musala utawa nang masjid kok dangu. Niku nek ora nek biasane dangu, lagi mumet wong kowe. Kecuali nek pun biasa, misalnya kaya Mbah Haji Sungai kalau wis duwe tanggungan toreko semene ngeten kudu maca semene ya gelem ra gelem nek maca semonten niku ada batas salat. Nek sing ora tahu-tahune dikir sih lah kok nang masjid kok dikire suwi. Mumet kae. Komet kae. Lah sing niku sir lirih. Artine dikire mboten mergo jamaah, mergo kebutuhane piyambak. Sing mau kula matur Mbah Haji Sungai niku ya kebutuhane piyambak, artine kebutuhan sebagai jamaah thariqah. Karena ada keperluan untuk zikir niku. Nek sing boten jamaah, sing dereng enten napa nggih, dereng enten kewajiban thariqah atau kewajiban-kewajiban yang lain kan sak selone wektu. Nyong agi kepengin zikire, kepengin subhanallah. Ngono jare apik nek subhanallah ya wis. Lah niku bar niku macane subhanallah. Liri. Nah saniki kadang malah kleru. Ya onten sih masalahe. Onten sing dipikir pas dipikir subhanallah alhamdulillah Allahu akbar. Malah liri sing dipikir niku malah liri. Lah mangke bar niku le dipikir tore kok seru. Iki kleru. Beda perempatan. Balik. Oh niku dikir. Satrasipun waqala aidon afdalu siyahil dzikri lil murid qaulu la ilaha illallah madama lahu hawa. Api-apike dzikir tumrape murid. Murid niku jane aja bahasa Arab, murid niku maknane muridun, wong kang ngarepake. Muridun, ora tilmidun. Lah, murid teng bahasa tolek, teng bahasa dzikir niki dispesifikkan, dikhususkan untuk orang sing agi mulai daftar torekoh corone, agi mulai pengen melu mujahadah, agi pengen melu ngaji, agi pengen melu zikir. Kalau nek itu dalam jadi kok kan biar zaman dahulu tulisan itu orang-orang pati santri buat tulisannya gedung pertemuan wali murid. Nek dipikir-pikir orang santri yo ngono pondok e. Nah, karepe niku murid niku lebih ke sing rada pancen wong kepengin ngono lho. Wong duwe kepenginan. Asli katane murid niku asline karep. Dadi wong sing karep ngambah dalan, wong sing karep nyaket dhateng Gusti. Iku jenenge murid. Mula nek toreko tatahan zikir pertama paling ngadap iku jenenge murid. Kok dhuwure wonten mursyid. Kan ngeten. Lah niku tingkatane ngeten niku. Lah tumrape sing paling ndek kanggo zikir niku paling sae cara sapa mau. Cara Syekh Abdul Wahid Asy'arili paling sae zikire la ilaha illallah. Paling sae dikire la ilaha illallah itu sing paling sae. Kados ini kados sing kang nate sareng kita bahas sing malah kepengker pilih la ilaha illallah sak endek-endepe sak ringan-ringane maknane la ilaha illallah ora ana pangeran kejaba Gusti Allah munggahe mangke nyong sing naka kaya kene sing marai nyong iso tekan kene niku ya mergo pangeran. Artine cara-cara niki bahasa murad, bahasa kiasan. La ilaha illallah niku maknane napa? Kula iso nyekel mik teng mriki niku maknane la ilaha illallah. Maksudnya, lah nek mboten wonten pangeran, nek mboten wonten Gusti Allah, ya kula iso wae mangkat rene montore bane jeblok saged. Nggih to?
Make maling, dilalah wis tek menawa pun mangkat mriki napa jenenge bane pun boten jeblok pun aman teng mriku niku ora dono angin kitabe 3 keceplung kali ya kena wae. Lah niki maknane la ilaha illallah. Kabeh sedaya kedadosan menika tidak lepas mergo kekuasaane Gusti Allah. Mula niki paling sae zikir menika tumrap sing wong tesih awal. Maknane paling sae dikire la ilaha illallah. Dadi ku aplikasine prakteke anggere panjenengan zikir ora ana pangeran kecuali Gusti Allah, ora ana pangeran kecuali Gusti Allah, mungkin saka ora ana pangeran dadi wis aturan presiden luweh MBI kaya kana luweh sing penting wong isih iman karo Gusti Allah. Ngono niku. Oh, aturane pertanian kaya kana kae jajane apa jenenge mangsane diwatun dikira diwatun wis mangsane tandur kok ora tandur-tandur pun bar nanem bar tandur kok mboten Jawa-Jawa. Dilalah ora kok bengelep sisan. Lah niku maknane la ilaha illallah dijeroke. Ora ana pangeran kecuali Gusti Allah. Artine Gusti Allah sing ngatur piyambak, Gusti Allah sing ngatur tanduran niku wae. Ngono. Sing tak ditami mboten iki. Pate kecocok wong kula ya rada bingung kowe matur janjane. Rada bingung nek matur iki. Le, napa nggih? Maksudi rada mudeng ning le arep nyampeke kepripun kowe ya rada bingung janjane. Ini niku lah. Intine maknane la ilaha illallah niku tumrape murid saged diprakteke dhateng sedaya tindak langkah kita. Iku ngoten niku. Dadi mulane zikir paling sae tumrap murid dikire la ilaha illallah. Madama lahu hawa. Pergone kuwe isih ana hawa nepsune. Isih ana hawa nepsune, maksudé ana hawa nepsune, engko nek mboten dimaknani zikir ngoten menika. Nah, nyong iso mangkat ning langgar iki pergonjen nyong karep. Oh. Nyong ngalor ya wis ora pake dhewe kanggo pas ana acara. Lah kae nek pas malam Jumat, nyong ra nggawe medan teh yo sak langgar kan lakon kabeh. Niku isih ana hawa nepsune. Lah tumrap wong sing tesih kemungkinan kelebon hawa nafsu menika dikire sae la ilaha illallah. Faida faniyat ahbiyatahu kana dzikrul jalalati anfa'u lahu li anna ma tamma hunaka ma yuhni haqiqatan. Lah mangke nek hawa nafsu ngoten menika pun ilang pun sirna kok dikire dadi dzikrul jalalah. Dzikrul jalalah niku artine dikir pun boten la ilaha illallah. Allah. Iku wis tumrap wis mriko nek sing kaya kali beli sakita niki ya luwese ngono lah. Dikire isih la ilaha illallah. Oh ngeten mawon. Mugi-mugi kita sedaya tegolongaken tiyang ingkang saged dipun dadosaken ahli zikir selajeng dipun paringi jembar manahipun sedaya keluarga dipun paringi sehat walafiat, sedaya urusan dipun paringi gampil dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kata kesirangan kalau kata yang kita matur nyuwun agunging pamunten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.